Halo Bolo, kembali lagi dengan vlog keseharianku sing yes gur ngene iki. Muga-muga kanca-kanca kabeh ora bosen ya karo vlogku iki. Sepurone yen vlogku iki mboseni, urung iso memberikan edukasi yang baik, urung iso memotivasi, urung iso menghibur karena yo piye cah aku ijik berproses ngono, aku yo ijik belajar. Malah yen aku enek salah atau enek perlu sing diperbaiki aku tolong dielekke lewat komen apa lewat DM. Aku wonge udu wong sing anti kritik ya cah. Aku wonge trimo-trimo wae yen dikritik. Misalnya nek sing salah dielekne aku trimo, aku ora pegel ora piye. Soalnya aku dhewe yo sadar aku dhewe guru menungso biasa sing ora luput iso nglakoni kesalahan kan ngono to. Kayak misal apa jenenge enek sing salah, apa enek sing perlu dibeneri, enek sing perlu diperbaiki. Jajal komen wae neng feed-iku. Pasti tak jawab dan insya Allah tak lakukan selama saran kuwi baik, ngono to. Oke, ceritanya kayak iki sore-sore aku jemput bapakku dinas nyang sawah. Hehe. Biasa cah, bapakku dinasnya ya gur nyang sawah lah wong tani. Iki ceritanya bapakku kayak ngunoni dele karo pari. Kayak mau ke jari ngerabuk karo nyemprot barang ngono, tapi aku ora ngewangi soalnya aku mang nyang bengkel.